Wani karo dalang iki ono cemplung neraka. Nek wong wedok iki arep ngadeg ya benake apa-apa sik ngono. Benake apa? Ming arep ngadeg kok dadak benake gendeng ki ora ora iso ngadeg kok. Benake jare kok gendeng. Nah, ya wis iki nek ditandangi malah gawe geger iku. Iya. Nggih, Bapak Bupati sugeng dalu. Sedaya mawon. Aduh. Napa? Ayo gek engko madhep rono kok ngetki aku, sugeng dalu Pak Bupati kok ngetki aku. Mbok menawa ya pengen mengucapkan. Ngucapkan apa? Sama Pak Bupati. Sapa sih kepengin mengucapkan? Jenengan lho. Lah aku ki wis tepung suwe karo Pak Bupati wis wis rasa mengucapkan iki Pak Bupati wis ngerti. Kowe kuwi sing wajib mengucapkan arep nyinden kok ora mengucapkan selamat malam atau bagaimana. Kudune mengucapkan ora. Yo. Empun, Pak. Pak Wakil. Nggih, Pak Wakil sugeng dalu. Wakil sapa? Wakil sekolah apa wakil bupati? Wakil Bupati. Nah, kene dicethake ora ming manut. Anjene le marai ya ming Pak Wakil tok. Lah aku iki wis gedhe tuwa kok dadak diwarahi. Lah aku ya apa tuwa apa? Tuwa wae kowe iki wis metu. Kene kok nek tuwa ora ngono. Ora ngelingi nek tuwa. Sapa? Jenengan kuwi. Maksude piye? Ora ngelingi nek tuwa jeh sok gaya. Lah aku ki sok aleman. Lah aku nek aku isih enom nek aku kok ya. Jajal buka wi blangkone. Lho mayang kok kon buka blangkon? Ya meng membuktikan bahwa tua-tua keladi. Tua-tua keladi dengkulmu melocot ya. Sinden kok mesti wangsulan karo. Wis gek gubuk asmara, wis kulino turu nang gubuk to, wis gek wis. Sapa ngomong? Kowe kuwi kok ya. Enggak ya. Heeh. Enggak ya. Mboten nggih. Nah, mbok basa Jawa sing apik wong iki ning nggon wayang kok enggak ya enggak ya. Ya ora apa-apa Mbak Cungpe mau ya entuk. Hah? Cungpe. Oh, iya ya, Cungpe kan saka Purwodadi. Aku kan ya saka Sentolo. Nah, desane we kuno banget jenenge Sentolo. Heeh. Sentolo ora nganggo lop. Iya. Ngeyel tenan. Kupinge. Niki pun lunas nggih, Pak. Apane? Bayarane pun lunas. Wis. Terus nasibku piye sesuk? Ayo sesuk. Wih lah kowe iki wis nyuwit anu kak ngawula karo aku rak wis suwe to. Nggih. Ya tur dasare pendak bengi ya wis wayangan. Nggih. Mbok ya sekali iki rasah njaluk bayar kan ra apa-apa. Lah maksudnya terus anakku piye? Lah ya sakarepmu wong sing brojol kowe kok sing tanggung jawab aku. Ya kan bali nyambut gawe ya, Bu. Tumbas susu, Bu, tumbas jajan ngono. Rasa ditukokke nek ming susu ki. Lah piye? Alah. Iki sik ngono. Iki endi to? Iki endi apa? Ngomah ra ya ana to? Oh, wis entek kabeh kok. Ya, sesuk ki ngene, Kak dhewe kan biyen jaman Pak Lurah. Pak Lurah Sambiroto kan wis maringi aku. Nggih. Kan biyen wis tak do tak dumi wingi biyen. Urung ya. Wis ya. Urung wingi biyen. Wis ya to. Urung. Ora wani nek ya. Padha mendono matane. Wis urung. Wis lho. Sapa sing muni wis? Gender kuwi sampun. Wis po? Wis kok. Oh, urung ramen-ramen lho kowe. Wis wis kabeh. Aku urung. Aku mbiyen ra melu kok. Melu. Ra wae sing panggunge ambruk itu. Udu. Lah ngendi? Panggunge kena angin ora ambruk. Lah iya kena angin terus ambruk. Wis ta, kowe nembang sik engko bayarane keri kok. Ya diem-yemi sik ngono lho maksude. Diem-yemi apa? Delok, didelokke. Wis tak nggo tuku TV. Lah terus? Kowe nek pengen bayaran sesuk ora samule ndelok TV bareng karo aku. Jangan ming kon delok TV. Lah rak wis padha ngrasake ndelok. Ya gak aku ngomah duwe nek ming TV. Lah rak cilik. TV kok 7 in. Monggo keluargane wong 6 nek ndelok dusuk-dusukan sirah. Heeh. Ya lumayan cilik kan duwe. Eh? Iya. Ayo, ya sesuk beres kowe. Engko nek kowe tak ning rasa ngerti sinden-sinden liyane. Lah napa? Ya kowe tak ulungi dhewe ning rasa ngerti sinden ndak dong meri. Terus maksudnya piye nek ngono? Ya tak ulungi kok nek pas arep kanu kae lho. Ulungi apa? Duit apa lemah? Biasane kok ngapusi e. Ora, wis iki tak amplopi kabeh. Ya tanggung jawab, rasa kuwatir. Nggih, tenan ya. Pak Lurah ya wis paringi komplit, mending wis tahun kepungkur. Heeh. Sentek. Hah? Wis entek. Ya isih aku cah gemi kok. Gubuk Asmara. Asmara. Ya. Ya. Nggih, Pak. Nggih. Nggih. Ngopo? Ora apa-apa. Kae lho wiyogane do cerewet. Kowe iki kok karo wiyaga kok sia-sia to? Wiyaga ki sing tukang nabuhi kowe lho tok dicerewet-cerewetke Lah ora. salah ya karo aku do nyebai kok. Aku ya nyebai kok kancane do ora njaluk dit kowe njaluk dit dhewe kok. Apa do ora njaluk? Ra. Takonono. Pengen do ora wani, nek aku kan wani njaluk. Ah, kowe kurang ajar sinden kecemplung neraka kowe. Apa-apa kok kecemplung neraka. Nyemplung ya bareng. Bareng sapa? Bareng kabeh. Ayo sak karepmu ning aku ora. Ha kok ora Mas, justru sing dhisik dhewe jenengan lho. Dengkulmu mlocot kuwi ora. Kok dhisik dhewe aku ora. Ayo ndang. Nggih. Mbok do meneng to, Cok. Nyingkar nyingkur. Ya, ditandangi sik engko gampang. Oke. Oh, oke. Ya wong wedok kemayu wis biasa. Ayo ning tau dhek kewirangan bola-bali iki tau. Jane asine iki cahe kurang SDM ra nyampe. Oh, Kok iso? kok iso? Wo lah, kowe ngerti to, mayang ning Jakarta mandeg ning rest area. Mongko wis mlebu Cikampek. Kuwi ra wis basane Indonesia kabeh to? Heeh. Medun ki tuku apa kae? Mbuh, tuku apa ngene? Tumbas. Oh, toyo kowe. Robakule dinengke wae. Kok mboten ngomong nggih, Pak? Ayo kowe muni piye? Tumbas. Ah, iki Jakarta. Bang, ngono. Apa neng ngono, kok tumbas kaya ning desane wae. Lah tangi turu tak kira ijik nang Jawa. Ayo kono ki ya isih Jawa ning basane wis beda. Maksudnya nang basa Jawa no lho. Oh. Bareng tekan transit neng hotel. Waduh, bungai. Waduh, Jakarta panasnya ngentrang-ngentrang ya. Heeh. Isin aku ngantian. Apa krungu kok? Anggere jejeri tak lungane, mergo aku isin jejer wong pecok ki aku isin. Adus yo. Kludet. Aduh, cinduknya tiba. Ya ora wae, berarti delok lek kowe adus apa? Hmm? Saka njaba. Kok krungu? Ayo ngerti kok ya wong aku. Senenge hotel apik ki ra krungu lho. Ora wae krungu. Injen mesti. Gludak ngono kuwi. Aduh, cinduknya tiba. Ora ta ya aku terus mlayu isin wong tukange hotel do krungu. Mlayu nandi? Mlayu mlebu. Ora wae ra sudi. Ngopo mlayu mlebu? Iya. Aku kok aja mlayu mlebu, weruh sing tok sampirke aku gila kok. Apa? Eh? Anduk ya, Mas. Anduke wong wedok kok ledek ora. Sapa kae jenenge kae sing streaming Tak kae? kira kalong e. Kalong. Tak kira nek kewan kalong kae lho tak gusah ora mabur-mabur. Bul kathok. Ngece tenan. Mau nek gelem nang ngene dadi ra udan angin lho. Ngawur ora. Terus kesik ya. Tak wiwi mane nyingkar nyingkur. Mongko tak ora mabur-mabur. Ana Pak Bupati mbok rasa buka-buka wadi lho. Oh iya. Ya wis. Tak buka genting kok. Apa kowe arep buka apa? Ah, aku cah blobolomo lembah manah andhap asor e. Iya. Tak omongke lho, ya gue yang ngerti lho. Apa? Apa? Wingsem yen ke mutan. Neno neno. Niki di streaming. Kapok lah. Ning 4 channel. 4 channel? Apa wae? Dalang Seno. Heeh. WMC, terus? Sakti TV karo sing siji aku ora kenal. Penontonnya mung 3 ae. DG channel. Oh kuwi dalang gaul. Iya. Kagungane Mas Putut. Ora ndek penonton kok ya nyetriming terus ya. Alah tonton dhewe. Dek iki nyetriming dhewe, tonton dhewe, dituku dhewe, dibayar dhewe. Ah. Iya ora apa-apa. Lelampahan kang uri. Potongane nggone DG channel iki ana sing penontonnya hampir 1 juta lho. Potonganmu tok kuwi, Tin. Nggih napa? 15 menit kowe gojek karo aku hampir engko nek medun dite nek ora dikeki kroyok wong loro. Oh, gedhek cengele wae. Lho. Kowe wong wedok arep gedhek cengel. Lah, arep gedhek liyane rawane. Piye? Kon njaluk apa? Ayo njaluk duit. Ayo. Jarene urung metu. Duwite. Ayo piye caramu supaya metu? Iya, iya. Loh, piye DG lho, Pak? Heeh. Mangga. Hah? Loh, wis dijawab to. Pancen Prabu kuwi do setan kabeh. Yo. Tresno tulus. Napa, Pak? Ora apa-apa. Nadyan nadyan ing gubuk asmara. Neno nen nano neno. Mangga, ya. Yen liwat aku kelingan gubuk kae. Yen tak keleren ning sakya gabak tulisan. Dibake dangdut ya, Mak. Iya. Nenone. Mangga. Catetan sakjroning ati. Dangan luntur saya. Tak tak tak. Aku kowe dadi Dijak. Sik, soalé kowe iki suaramu wis elek sithik kok. Lah ngapa? Mau ngunekke wiyaga apa? Trigis ngono to. Heeh. Nah, mulane ya lek do nabuhi ku ya sak kepenake dhewe. Kowe iki ora bakal iso nyanyi nek ora ditabuhi wiyaga. Mula ora sok kurang ajar karo wiyaga. Wis sing ngendang lara ati kuwi. Ket mau kowe iki ket mau ndi? Getak tulung. Jleng, jleng. Getak tulung ngono. Getak tulung. Piye maksude piye ya? Ayo men joget. Kok men ngono terus? Adeke isane meng ngono kok. Sekarane meng gentak tuntung. Ayo ben kok ya. Ya getak tuntung wis senenge ra jama-jama kok. Kamu bisanya cuman itu. Iya. Ngapa ta? Aku lagi omong karo Denko. Ayo ben ya mula lara ati doan kanca-kanca. Ya. Mas Denko mbok ora ono ki lho. Ah, sing apik. Sing apik. Kanca-kanca. Kanca-kanca. Nyuwun. Nyuwun dipun tabuhi. Dipun tabuhi ingkang sae. Ingkang sae. Ingkang sekeca. Ingkang sekeca. Kanca-kanca. Kanca. Apa ta? Nanange muni ya. Kaya weru-weru wae. Ngapa? Kowe pengen karo aku piye nang? Eh? Wegah. Oh, kuwi. Padahal Nanang ki ra weruh. Hah? Kok iso ngemohi kowe iki lho? Iya. Aku wis saking eleke apa ya, Pak? Ora saking eleke, cangkemmu sing elek. Lah aku ming melu dalange kok. Ra iso dalange. Aku biyen ki wonge jane apik lho. Ning gandeng ah heeh sae ora sida apik. Anu melu Sena Nugroho dadi melu bosok. Kuwi. Apa ora kuwi aku wis duneke. Kok ngono kok njaluk dit. Iya. Mbok dikeke sinden sing alim-alim kuwi mbane ngekeki Betari Durga kaya ngono. Ha ngono dijaluk ora dikeke mindaran njaluk. Betari Durga. Ayo anake pirang-pirang bergasaan jim setan mri prayangan. Iya. Ayo teruske. Aku gak lho nek gentak tuntung. Ya wis. Sing apik. Iya. Kendangane apik kok. Tanganmu ki apik lho, Ko, Denko. Kok kaya nek ngendangi liya-liyane ngene iki lho. Ya wis, engko dikendangi sing apik, ora getak tuntung wis. Lek getak tuntung leren kok. Iya. Iya. Catetan sak. Getak tuntung. Kono leren malah kene sing muni. Ora, ora wis kapok-kapok kapok anget. Cida ora? Cida. Ora gol-goli to. Ora. Nek ra sida takum lho iki. Lho, ngapa dikum? Ayo men gek nyuwara. Iya, mangga, iya. Catetan sakjroning ati. Tatan Ben kok njaluk topake toko. Kamu suka juga sama saya? Kita kok do karo aku do kaya ngopo. Aku soalé ya kowe nek disawang saka kadohan ya ayu tenan. Iya. Ayu po? Ayu nek nyandang Jawa. Nek nyandang. Kae do omong apa? Aja tok turuti omongane wiyaga kok. Omongane wiyaga kok tok turuti ora. Iya. Kon ora duntak nunung ya temuni ning ming alon. Ya wis ben ora apa-apa. Wis bali nang gone. Gak aku. Lho. Arep nyanyi meneh? Ora. Ayo wis gek bali nang gone kok wegah. Awas lho sesuk. Ming muni ora kok karo mleding ora. Apa? Kemayumu iki lho. Iya. Ya wis ben nek wong ayu kemayu ya pas kok ya. Ya. Sik, iki jane sing salah ora piyagane tok lho. Sindene ya seneng nek kowe dipaito. Wong do muni ya, ya. Iki nek sing iki kan menggari. Ayo aja, lengenmu kaya kempol e. Lah ya mulane nek tak ngene kan. Mulane tok kurokke sithik to. Lah ngurokke piye? Ayo piye? Gampang carane ngurokke. Ki aku ndono meneh nang ngene. Rasane kono wae. Gampang carane ngurokke wong wedok ki supaya iso susut sut dalam waktu 1 bulan ki bojomu kono rabi meneh. Yakin? Wah, engko tak grantes kowe. Nek aku malah seneng piye? Oh, ya syukur. Ayo kowe. Syukur apa-apa kuwi jenenge wong wedok kepanjingan jiwaning iblis. Kaya dalange. Malah gendul meneh iki. Pancene. Iya. Ayo nak diteruske dhisik critane ndak mandeg dalan. Ayo tak derekke, Mak.